gemawur mangawur-awur urahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetek kaya butula korban jriting turanggesti kata ingkang dojo lelayu sabit waladala ana satriya bungkek kakek kunting tangting bringo sak kepel aja nganti kowe mati tanpa aran maragage ngaku sapa lek nomripatmu jerengen gobokmu Senopati Ndorowati agul-agule Sri Bathara Kresna satriya lesan pura jenengku Setyaki dasar Baranyata wis apa muri saka negara guwarga kesete sembanku Prabu Sasrawindu kumandang garba kang dadi aranku kowe aja melu teleng boloten kebolatengen tumrap lakon iki kowe minggira kowe nyingkira endi Prabu Baladewa jarep ngedol wujute kembang Jaya Kusuma kon maju mrene langap patung ngucap cetha lamun Ratu Gustimu ora ngerti karo sanggit Ripalungguhan iki Setyaki gawe giri sayembara karmu kena Ratu Gustimu boyong anane kembang Jaya Kusuma pakem pinter jebol dadane Setyaki piye mangkahang grosro sasumbar Dasara bumi kunjing kumaludok kuntur ke atok ketok lamun ora kena dim ngemping lorong ginjah pati nyidam karo terbelo yen pancen ra kena digawe becik ngejak rame ngejak geger maju jangkah tangan pundharan nerdadamu ora cepat iki gamu nglayang nyawa tak guroni batangmu. Oh. Oh. Wah. Oh. Jempol tiadamu what? Wah. Sirahmu Yo yo. Ya. Oh, lo. Ah. Ya lo. Ah. Wait. So. Kugel dulu yo lo